音系照计出嚟嘅啫，即系跟咁做合六八加啦。O K， 诶，你话咩嘅？正常呢啲就冇乜点。面就落啲先，咁嘅样，啊不，paling itu tinggal $20 lah dah. Jadi ini totalnya 4 gram kayak 4 gram 80. Mah 5 gram guys. Wow. Ini loh. Jadi sama ini. Warang kan? 6 juta mas kamu. Eh, ini kuping kita 6 juta 800 iki. Ya Allah. Oke. Wah, kita harus api, salim guys. Api, oh. Sungkem. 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 Thank you. Guys, rezekinya lancar, HP-nya banyak terjual. Amin. Ya, seminggu, amin. Seminggu misal hari ini daerah kerja, belum jodolan. Duitmu piye? Kali deh. Duitmu entek. Rapopo. Duit habis. Need to take care of my daughter. Duit here for you. Wow. Okay, Alvino. Well done. Apa nak? Apa kau cakap? Okay, bye bye. Thank you. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Have a nice day. Say thank bye bye, auntie. Say thank you. So many chocolate give. Kayak tu kuna neng toko Mas Dewi, bolulas karat jaren nek nge. Saiki cisal ini 24 karat. Lu guys, kupingnya tidak boleh hilang. Ya kupingnya aja hilang, gondel barang lek iso aja hilang. Eman-eman kok bayang no ga. Samjin sampak Pak Sapki berarti 6 juta 700 sel. Bayang no. Harga iPhone 1. Oleh iPhone dong ya. Apa murah lah kuwi rego 6 juta iki iPhone opo? Iya, Indonesia kan teng harus menunan. Masa? Iya, iPhone. Iya. Tipe opo kuwi iPhone 6 juta nan? 64 GB. Iki karek mikiri pajak e HP-mu. Es, ngolek macet iki mihil. Ora sak kok kuwi apa opo ngene ngemasan ganti. Nek cocok ceblok ning ganti simpen mbok. Kutar tuku emas, kita mame nasi kotak. Ngirit, you know. Untung ora sego karo nasi kotak. Anu to. Kudu masalah ngirit sae. Soale nganu iki aleki wis keburu-buru pengen ngeterne pesenan. Gek nek nyang warung iku ngenteni suwe dadi pesen tuku nasi kotak sing wis ready tiga mulih mam ning omah ae. Ngene ngomong tambahin ndok lek kurang war klawuhe. Betul.